sehat. Alhamdulillah. Nggih. Ayam goreng jenenge Kentucky, jangan bayem sambel tomat. Apa kuwi? Piyai pereng sugih rejeki, ayam tentrem awake sehat. Amin. Amin. Jadah ketan gathuke wedang, kopi jahe kurang legi. Padha tirakatan nontone wayang, tambah rame garenge saka Purwodadi. Iya. Terus. Nonton jajak gareng dalange Pak Kangko, sindene Budri karo Mbak Cope. Sedaya piyai pereng tambah uripe mulya, sing gelem mirsani ayem tentrem uripe. Amin. Nah wis. Oh, sik hitungane pira to kok neh wae. Biasa kecerdasanmu ngono lho. Aja leren yen durung panen. Aja mentas yen durung tuntas. Aja gah pamrih ora urip susah. Ayo tetep ngupaya ben uripe mulya. Aja lali sujud ben cita-citamu terwujud. Amin Allahumma. Amin. Purwodadi lho. Luyane apa mur omong ngono ae garek liyane yo iso. Ora sak mlinti. Ora enak sing iso tau krungu jenenge ngomong ngene iki. Ora enak. Ya tak iki. Kandhani aku oleh. Keluwianmu ki tamang kabeh ning kene. Lah mosok Mergo karangan iki nggone garek pirang-pirang. Lho, pun ngertos, Mas. Iya, ning ana sing bagus kaya aku. Wong dakonmu dikek tempel putih-putih ketok bagusmu kok ngendi yo. Garek iki raine yo ngono kuwi. Oh, anjenengan ora paham kok. Ora paham piye? Sawijining pawongan, sawijining manusia, salah satu manusia sing paling setia ora ana liya wong kula, Pak. Kok iso? Lho, ngene iki lho, Pak, nuwun sewu. Kula iki wis duwe bojo, tegese wis omah-omah. Bener. Mula ngopo kok ora iku tak orek-orek. Pamriye bojoku nalika aku lunga ora curiga. Jajal nek aku ora tak labur putih ra iku ketok wantahan kaya jenengan sedaya. Gandeng kula wong ganteng. Semene wong wedok do seneng kula piye perasaan bojoku. Wong setia ngene iki lho Pak, tutupi kebagusane nggo ayem tentreme keluarga ora kaya jenengan pamer gagah. Iki lho dalang berbobot 80 kilo. Ora wis mudhun lho Pak, jadi kena operasi barang. Ngono kuwi ngetokne kowe nek setia karo wong wedok. Setia karo wong wedok iya bumi iki lho Pak. Kandhani yo. Ning tenan enten tetembungan kuno sing jauh. Iki nek aku ora iso kata-katane niki. Ora tak Wong, mriki. lah ya Allah, jenengan aja nyepel elek kula lho Pak. Ora kowe ora iso omong apa. Apa? Ayo rasa kemaki. Sing dirubung sakmene kae. Selama aku dadi dalang pentas ning Mojokedang. Ben montone paling rame yo ning bareng kene iki. Rame wong ora utang karek nonton. Tegese guyon-guyon ngono lho Pak. Oh iya. Wong urip kuwi ketok urip ayem, merasa ayem tentrem, janji nuwun sewu. Janji dompete kebek, pikirane ora mumet, mlakune iso cepet, uripe slamet. Nyandang ngarapet omahe buntet, pikirane ora mumet, insyaallah uripe slamet. Kuwi wadine piye jenengno? Lho nuwun sewu. Wong urip kuwi janji dompete kebek, mesti kepinginane bisa kasembadan. Pengen apa-apa lakon. Apa-apa kelakon mergo wong lanang nuwun sewu, Pak. Wong lanang wis dadi perkara 3 kekosongan. Sing pisan kuwi omong kosong, tegese akeh omong ning ora ana buktine. Wong lanang sing disepeleke. Tong kosong berbulingan. Lah, kaping pindho kuwi kejaba omong kosong ya kuwi pikiran kosong. Tegese ora gelem ngupaya boga, ora gelem ngupaya urip ben uripe kepenak. Eneke gur maneng tengok-tengok dolanan HP sok-sok dislot. Kuwi gak kena dikandhalke. Sing kaping 3 ya kuwi wong lanang sing dompete kosong. Kuwi mesti nang ngendi nggon dispelke kancane. Mula kaping 1 nek uripmu kepenak, paling tidak dompet kebek. Ya, sing angka loro mau. Kandhani sing angka loro ya kuwi mlakune cepet. Masa mlaku cepet. Lho nun sewu jaman transformasi wis kemajuan. Saiki nun sewu saka Karanganyar teko Purwodadi
Jajal nek ijek urip kok jaman biyen mlaku timik-timik 3 dina 3 bengi durung lakon tekan gone. Ya. Gandeng wis jaman kemajuan numpaki kendaraan, insyaallah 2 jam tutup. Kuwi urip uripe kepenak, mulya uripe. Apa sarwa cepat. Sarwa cepet. Terus sing ngono lu? Angka 3 kuwi mau ya kuwi uripe pikirane ora mumet. Pikirane ora mumet. Berarti ora kebak masalah. Ora kebak masalah mesti uripe ayem tenan. Sing apa? Uripe slamet. Ora kakean neko-neko janji wong slamet kuwi mlaku sak mestine. Manut jalur sing ana. Kandhani contone sekolah iki lho. Aku ora tau neko-neko ya iki. Kenek kanggo tolak ukur seniman lho cok cah iki kabeh kudu dina Merbu. Kok iso dinamu butuhe kok apa? Tak tuturi siji. Ben iso omah-omahe ben iso ayem tentrem. Ayem tentrem. Iya. Ning nuwun sewu, sok-sok kala mangsa. Ciptaan Tuhan sing paling serakah ki ora ana liya mung menungso. Ya, sebabnya, tak oyak kowe. Oyakan. Ora nek aku ora mlayu. Ciptaan Tuhan sing paling apa jenenge serakahi mung menungso. Kok iso? Jenengan ngerti pitik mboten? Ngerti? Pitik kae nuwun sewu nalika nata gabah, nata lipari, krasa warep wetenge mulih lunga. Gabahe jek turah. Jenengan ngerti codot? Ngerti. Codot kae nek mangan pelematen dijipuk sing mateng sing mentah ditinggal nek wis warep lunga. Nek menungso ngerti gabah sasat kok dipangan sawake. Wenango diadai saksake go mulih. Iya. Sasat kok menungso ngerti pelem, ora kok sing mateng mentah lah gawa wenane tegor sakwite gawa mulih. Contone bengi iki enek. Kok iso contone bengi iki enek? Mayang dhewe sindere bojone sing nabuh anake treno bone dhewe panggung ceweke gamelan kaya iki kancane mana apa jajal. Reng. Yo, Rene dhewe. nuwun. Pak, gaji cangkemmu. Yo, malah tambah selakan sing go gaji. Iki mau kita makan gaji noto gebok kok tangkap. Randene ngono. Kabeh iki lak kersane panitia. Gen sak pintu dadi sak panggunge sak kajane saka omah kabeh. Men panitia ki ora repot. Menurut yo ngono aku dhewe rasa tuku gamelan karep menjagakno nenek wong nyewake kok. Pasan aku tuku gamelan tak kompliti yo. Komplit bunange wesi. Balungane stok perunggu, gambane kayu. Terus enek sing kuningan. Terus kembule monel, komplit. Nah iki lak gur perunggu kabeh, gak komplit malah iki. Jadi gamelane kak komplit karo nggonmu ya. Malah kali nggonku bunange tak gawe wesi. Nek wesine terus balungane sicok monel. Pir. Terusan sing sarone pir. Terus kembule kae anu black. Kempul kok black iki suarane wis ogong ngono. Gur. Kenonge bareng ya soloke black, soloke wesi, soloke runggu. Terus munine kenonge piye? Rote rodo, rote rodo. Ana kuwi ya. Ning kok iki omong gojek asli biasa sih. Terus sing angka sebagainya apa mau? Ndongake warga masyarakat Pereng. Ndongane. Ndongane piye? Ojo mbok uyak wae Pak. Ini iki mumet mikir dalan. Kok mikir dalan dia pikir Pak Bupati kok. Lah kowe mikir dalan iki pangkatmu apa? Ora kok mikir dalan perkara bangun iki mboten. Lah terus kula mangkat ing Purwodadi. Bakdo magrib tet jam 6 tet niku. Langkah kula nek ndelok map niku 2 jam 20 menit. Dadi dugi mriki setengah 9. Wah, iki mriki pake dereng mancing kula saged-saged jagung ngilas pantes jaluk berkah pangestu lah ngono. Iya. Lah kok pendak angger dalan mohon maaf jalan dialihkan golek liyane. Mohon maaf jalan dialihkan golek liyane. Alhamdulillah teko mriki setengah 11. Pembangunan yang dinggon nyoto Indonesia mulai bangkit untuk lebih baik. Tepuk tangan untuk Indonesia. Janji kabeh agama, orang ngomongake sing Islam, Hindu, Buddha, Kristen, Katolik, pembuculan agama kepercayaan yen isih gelem ndongake kanggo Indonesia, insyaallah Indonesia tetap berdiri aman damai sejahtera. Amin Allahumma. Amin. Cerdas ya. 8 jam. Purwodadi Karanganyar. 8 jam perjalanan. 8 jam. Nek 8 jam karo ngopo? Anjir tambah. 1200. Terus hitungan Ngomong per jam ini bensinnya 100, nek 800 ijek 400. Aduh, sopirku berarti keruman 100 lawe, aku jek 275. Sesuk setoran makan 100 lawe, alah kuman 150. Ini mboten Pak,
Saru, lek seniman ngrembug duit ning panggung iki saru, ngerti ra? Leres. Kita sebagai seorang seniman harus bisa menjaga harkat dan martabat seni. Ojo mung itung-itung duit. Kuwi hitungane saru. Ning enek sing luwih saru meneh. Apa meneh? Enek gareng keblasuk kok gak diimbui Pak Lurah ki saru banget. Kok sing salah iki kowe dhewe kok njaluk iku Pak Lurah. Sing salah yo pembangunan ngerti nek aku apa mangkat kok dibangun bangun iki mbok sesuk nek sak mulih. Masale kok sekarang anyar manut kowe ngono. Alhamdulillah saged sabet jagung silaturahmi warga Waladan Pereng mau nggih. Mugi silaturahmi menika paling berkah, silaturahmi sing kebak ing kaberkahan lan kabejan. Awit keparingin Gusti Kang Maha Pangeran kula lan panjenengan pinaringan keselamatan, muga-muga kasembadan sekabeh gegayuhan. Amin Allahumma amin. Pun cekap semanten saking kula kata lepat Yagung Pangapura wusananipun billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganyan. Nujuk anggaran. Nggih mboten nanti sinten mriki. Kepengin mawon bergabung dengan masyarakat. Siap. Ya Pak Lurah sekecamatan Mojogedang Ciparung Renggah Mas Gareng. Alhamdulillah tesih jan. Sing tau nanggap kowe, kowe wis ning Mojogedang sing pira kowe? Hitungan. Lah nek kula yo rasa dadak diitung wis kangelan, Pak. Hah? Nek ngitung kula pentas ke Mojogedang iku lah ora iso diitung. Pira? Pindho iki, Pak ya. Pindho iki dheweke gedung jero. Gedung jero, mbok menawa Pak Lurah ya bareng rawuh. Itu pereng. Anggarane sik padha kono ya, Pak ya. Padha. Ya wis ya wis. Lho aja jaluk mundak iki anggarane padha ning gedung jero. Boten. Wis di stempel dok padha gedung jero ngono karo Pak Sriyanto. Ora kena macem-macem. Sing lewi Pak Dung Jembu kok. Ngapa? Ngono kuwi jane jenengan WAC kalih Pak Kangko. Nek nang Dung Jero kae upama dirgani 25, pun jenengan matur Pak Pereng, Pak ndek ben 80 ngoten. Ora yo sisa 15 sak lumpung ngaji, Pak. Wong lurah-lurah kene iki jujur kabeh mokon ngapusi kok. Iku ora ngapusi. Lah piye? Wong banyu talang ki milik nek telese kok. Ora Pak Kuning intine gelar budaya, muri-muri budaya. Leres. Wes alhamdulillah saged jagung silaturahmi. Sapa sing gelem silaturahmi bakal ndawake umur jembarke rezeki. Amin. Mula aja ngrembug liyane kuwi. Ngoten lho, Pak. Mula kula wis tak niati arep piye nuwun sewu niki nek ora teng Pereng. Nuwun sewu ora kok ora sombong. Jadwal kula pentas niku pun ditata kalih mbok wedok. Nek sewengi mangkat pitung bengi dikon istirahat nggo menjaga stamina ben tetep sehat. Aku mongkon ndek bengi wis tanggapan ning pati kudune bengi iki aku istirahat Pak Kangko. Ning bot-bote gandeng sing limbani Pak Lurah Pereng yo tetep rene Pak wong biyen sesuk yo duwe kebutuhan kula. Apa dhewe ya? Kok kok rasa kementus. Kok kementus ki lho. Tadi japa barang sedina tanggapan seminggu prei. Kok diijabahi karo Gusti Allah kendilmu guling lho. Ora mungkin guling. Lah sebabe Ora usum kendil kok. wah Tak kok piye semene nek kok nyimpen kendil ora sereneng. sik to kuwi iki paribasan reng. Aja kok ngomong mentah. Yo nek ganti sakniki Apa? menyesuaikan zaman. Nek menjelang zaman apa ngene? Kulkas guling. Kulkas guling kan iso. Kulkas kok. Ya guyon ya nembang sing mau karep mau pitutur sajare. Ini sepuh, kanthi sepuh. Ini ya sebiyen tau sowan mrene daleme Pak Sapi, Pak Kiai. Amin tau sowan mrene, ya.